Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duwe ayam kanggo woking-woking. Aduh, duwe ayam apa sing go tuku? Ayam kremes. Aduh, remuk bandare. Leopan-opan. Aduh, remuk-remuk ger. Senang piye ya ora iso jenenge kewan kadung mendarah daging aku ki nggo iman ngono kuwi. Opan-opan iki gak apa-apa nek siap nek mati gawe kompong. Lho pancene yo pitik kampung ki yo liar. Gawe kok jenenge Mas Rokan iki lho. Pitik iki liar nggih, beda karo pitik kampung. Anu pitik ngono kuwi wis dicolong golek pangan. Ngono lho, mlane wong aja nganti kalah karo pitik. Pitik ki awu babar ki wis golek pangan. Semenoko menungso aja nganti kalah karo pitik. Iki pitike didoli gak klengah, pengungir karek lilit tok ya aku. Ijik nggih sak pranak, apik ku didol. Adol pitik sak pranake gak apik, te nek tuku walah bejo iki. Rezeki nomplok. Ya wis ta ya. Kowe nek wong adol pitik sak ndoke, rezeki kuwi tenan. Rezeki sing apa? Ya sak peranaane sak ndoke nek iso ndok ya gak apa-apa. Sak peranaan iki malah walah nemok emas biji raja brono nek jamane wong nek kae iki ngono ya. Ya wis yen aku dhisik. Oke guys, jalan. Gas. Ayam kremes. Tunggu di sapa le. Alah dhewe ngedriyah ya le ya. Gerbakmu pokoknya tanggung jawab Arifin. Ujarnya sak babon sak anake lho. Babon sak anake sama apik ngono gak apik. Betul. Mesti jere sak ngono kuwi. Iya mok cotok pin babonku ki mok cotok. Babon untuk pilihan itu lho. Pak menangis kok Pak di sana. Pak doano Pak selamat. Wong bojone nemeka kok sing nomah seneng-seneng nek kon piye iki. Permisi ya aku nek mantan bingung ya kon piye aku kok jungkir wale. Dungo ki yo tetep dungo nggih tak tetep tak ketok-ketok. Gak perlu ngerti ketok-ketok. Ya wis ki berangkat ya. Tuku ayam kremes. Karo cetekan nyamuk le gak duwe le. Wayah nyamuk wakil ngir jadi semprotan aku juga tau tidak nenggok longgir apa bravo apa pun tak yo gak mikir mai aku nek gak tidak yo kapan nek aku nek tidak yo jadi yo gelem kok jadi yo rak gelem sabun apa pun tak longgir gak tuku gue dulu parah nih dia kameranya lucu gak yo rata nek kamerane tak tok nang aku. Ya wis gak popo tuku sabun gone lek rukime daya 5,5. Kang kertak ya tuku kono sabun. Atus ya sicok. Wis ngono wis engken kok lek rukime agak payu. Pokoke lek rukime tak kon kulaan terus. Wong ngono brapo ki ya mbak dinggo konten tok. Remuk. Mas Deni cah bajune putih-putih. Oh alah iki. Es pokoknya keluarga terok Mas Dini kabeh. Lambine putih-putih. Nyanyi. Tak. Nyanyi ge. Tak. Nak berdoa makan bi. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzaban. Amin. Hebat tuh sekali. Cecak-cecak di dinding. Cecak. Kuwi sing inter. Kuwi sing inter, sing ibok cecake. Inter teman print ada ibok gitu. Apa di cecak. Selamat ulang tahun. Teman ki. Nah, tahu. Ya ibok-ibok. Ketuku cetekan lamp, cetekan nyamuk ya Leo, nyamuk uang kan. Bukan nak tipe ngur yuk, tipe ngur kono gitu.
Dek, aku soteng lo ya. Oh, sundel bolong ya. Ya kan? Iki tap sing go nyanyi ku ya. Ini iki pira ndok larang. Larang lho. Pira ndok? Sedik lak ora sedik lantena ngono kuwi. Soale kok aku tekotok lek kok tekotok gak oleh lho cah. Cahyu. Loh. Loh nek disoteng. Eh, lang tuku ayam kremes iki lho. Mbak kula tak soteng nggih sekedap kok gak oleh, Nduk. Bakul iki soteng ta gak oleh ayam kremes. Wis ilang kok ya. Lah, lah bakul kok yo nggih. Bakul lah nek tukune nang ndi? Alat-alat ini tukune nang ndi, Jajan? 55 no, Mak Jajan. Oh, 55. Lah nek tuku ayam kremes mau Nengdi, nek tuku. Ora ora. Kok buahi. Baik. Wis sesemula ajaran buah-buah, Ger. Dampet, Ger. Aku pas bakul aku diarani buah-buah. Gusti Allah, cetekan ae, Ndok, cetekan nyamuk aku sok aku tekok ike lho. Sing dikalungno kuwi lho, cetekan nyamuk. Raket nyamuk to. Iya. Ya iki sampean ngene iki pira ngono kuwi sing dikalungno nggo nyanyi ngono karo kenan kuwi lho. Lah iya, aku pe barang kok. Ini alat apa-apa ya? Ini nak tiku nyanyi-nyanyi penak yo. Ning 55. Pira, Nduk? Ini 70.000, yang ini 90.000. Terima kasih ya. Sekarang dikasih gimana? Sebelah. Kue enak. Kue enak ya. Yang mahal ya. Mahal nek ora penak apa doa ini. Yang penting kan yo kena tinggonya tuh. Nggih. Untuk iki kula terus ya. Dan ini mungkin nek mboten nyala. Dicus riyen iki. Tak tinggal lo. Aku ora dicus yo di bojo iki pale. Itu di bojo kabeh kurang. Wis duwe nak. Kayak kok yo rondo ayo rondo. Lo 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 ayo. Jangan lupa di subscribe. Rondo Royal. Kan pas mari darah itu. Lah yo guri-gurinya. Iki nak apa? Kok pemirsa kok ben meluncur ning gonem iki sing Joko-Joko. Ini kok sedek daging. Kok gak duwe ya? Allah lah ya. Lah ya, anak muda gak punya iki, Den. Allah lah ya. Terima kasih ya, Mak Jamil. Iya, Dok. Air sempit, orang aku tak kuyang kok. Makanya mereka melek, betul itu. Langsung lah, langsung Joko-Joko pada nempel ya. Ini Mas Jamis, okay. Berapa ada yang melebu rok di biaya Mas Jamis? Apa yang melebu naik ya, Rizal? Ya, Mas, terima kasih. Kan pas 10.000 gue tuh gorengan. Terima kasih. Oh, ini Mas Jamis. Tuh, ya, kan ada yang melebu. Goy Mak Jamis. Lah 10.000 ke tuku gorengan kan wis parek ya, Dok ya. Lah 3.000an wis. Aku kok tak opak aku ning darap dhewe. Lebas anak buam ngorong, Gos. Mak Jamis. Mak, piye? Opo paida? Paida. Paida. Tak ndel-ndel nang ger biasa. Yang ker tuku ning kene mesti walah ibu ora goro-goro. Mak Jamis. Iya, Dok. Iya boleh. Oke. Larak yo ngono bakul ya yo gemrapnya disuting oleh. Yo set tuku ayam geprek. Ndak aku tak melok soteng ya, Dok. Nggih. Aja kula isin disuting lho. Sing nyuting kowe sapa? Aku nyuting panganane e tukune nang ngono. Lha iki yo yo mawon ya Mas isin. Isin padha wan. Lho jenenge kan anjo kok, Mbak. Lah aku gambarku bulak ngene. Nah, yo Mak yo. Oh, apa kok bisa tenang? Ya, Mak, ini ya. Ini 10.000 nih, pripon? Butuh kuanu, Dok. Kenapa, Mak? Gorengnya? Gorengnya? Kalau nak bulan buat nih. Bulan buat bukan lo. Ya, Mas, ya, Kak, ya. Mas, makasih ya. Oke. Aku jalo foto lo. Glowing-glowing lo bakal ya. Ini video apa foto? Foto. 1, 2, 3. Iki ngono videonya. Ya wes ayo foto.
Coklat dik iki. Ha. Yo wis iki. Oke, yo bayar yo. Adik itu lang. Oke. Oh, ndak panas. Oh. Iki mau anu entek, Nduk, karek kuwi tok. Nopone niku? Niku mak. Heeh, ayam iki arek entek, wis entek kersikan. Blas. Napa tak ulang? Eh, tulang Mbak Ida. Ulang ya. Wah, enggak mamu, Wak. Pah rambutnya anyar lho telak ah. Jadi kibas mas, kibasan laut. Biasane nyatet-nyatet mas. Wes nang ndang mam na. Ndang mam na. Tan. Ndang ndak. Mbak Wi, monggo Mbak. Monggo. Ndak buka Mbak Wi, buka Mbak. Mbak Wi, monggo. Bukanya Mbak Wi. Oh. Mak tak buka. Buka Ndak. Tak buka ya, Mak. Iya tak buka Ndak, tak buka. Nanti mam. Aku Wi. Buka ya coba. Heeh. Nasi uduk. Nasi uduk jare. Iki lho di meja sini lho. Sini lho sini. Mboten apa ya kersane? Iku anyame buka. Nek nduk ndak buka, Nduk. Ndak buka to, Wak. Ndak buka. Nek apa? Pancen yo syukur. Korene, rene lawoe. Pancane ya sekotok kok kok kok. Saya tambah apa tadi? Ana iki sekotok ta mau ki entek ayame. Oh, tulang to, ndak? Nggih, Mae. Digiran kene. Alah kowe nduk ambek Mbak Lina. Nggih. Wis pokoke di mam bareng-bareng. Manuhara, sok imah. Oh iya. Iwak bajul. Tak ceritani, wis mangan dhisik sing penting iki. Cerita. Kok tak ceritani. Kok nek wis entek, lah lagi tak ceritani. Nek iki aku ora iso nyeritakno. Soale yo rahasia. Oh, kok ora ketahui. Rahasia iki pokoke. Wis ta. Ndho, Mbak anu duwe indra keenam kok. Anu Rafa tulang, Dok. Ayam kremes dek ya enek anune nang kriuk-kriuke nang. Lah kek itu tukokno ojek dek enek kriuk-kriuke yo. Yo sik tole, mam sik tole. Wah, lah ngono. Gak ra. Gak aku. Gak ngomong gak diduduk. Duduk ta. Mah aku nek gak duduk, mah aku nek sak ayam ambek. Ayam kremes mbak, ayam kriuk iki dhewe Mbak Endang. Nggih, benten Mak. Oh, ngono. Ayo ngombah terus. Mbok iki masak apa iki Bu Yuni sajak e? Jajak. Tak reviewne ngir masak Bu Yuni, guys. Masak apa nak Bu Yuni? Jajal tak deloke. Masak apa iki? Alah. Kok yo tunggal ae oblok-oblok. Kok tunggal ae oblok-oblok. Mam nang, mam dhisik.
Oh, jadi ayam kremes sampai ayam kriuk ki dhewe. Oh. Ora roh aku ki ora roh. Mbak duwi poso? Oma purun. Iwak empuk apa ora, Nduk? Ampun kula anake sing niku mboten kriuk, sing ngeten iki lho sing empuk. Lah sing kriuk. Lah iya aku yo gak roh, Nduk. Ampun dong kira apa ngono katosan. Kriuk-kriuk. Wah, dek niki seneng sing atus-atus ngono ki, Nger. Ngeten iki lho, kula anake sing empuk. Lah nek sing iwak ini ki, Nduk? Niku bakar wae. Oh, enak iya karena ini tak larisan bakule. Wes toh nanti mangan, aku wis bar mangan. Intan bagaimana Tan? Entak Natan. Nek kardus. Pun jenenge ada darah, Mbak Wi. Ketoke anu diet ya iki, Mbak Wi. Mboten. Oh, diet nah, aku ki seneng ngene iki nah. Aku sih tak arep-arep ngene tuku saide ae aja kakek mergo wonge yo diet. Ilmuku ngono kuwi kok. Ibu Yuni masih rapat ya. Wes ndo didahar. Nggih, Nduk. Mbon Mbak minta jenengan dadahar. Wes toh pokoke sikat tak Mbak Wi, ora usah sungkan-sungkan, goyone sungkan biru dijating koneng kok ae ora bendina kok. Ampun. Basis santen mboten. Basis ibu mapan. Lah nggih basis wis mapan nggih. Mas Dio, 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 Mas Lah boleh buat temdar boleh. Monggo. Ya tapi empat pin. Boten kon kula pun makmu. Empat turun pitan kilo. Boten ngertos sering nimba. Nggih pokoke berusaha mengurangi karbo. Oh, boten nggih. Tapi kados iki boten menter-menter kok. Tapi perenuk ngono. Nggih pokoke kalong, kalong. Kalau biasanya lu muter nanam mbak ini kalau ngake ini, mesti ini 5 kilo ya nek ini pokoknya ini, sebetulnya berusaha mengurangi berusaha, jadi ngerti ini jenisnya di cepet nih iya, betul, makanya umur biasa nih nanti mas Jio nanti Jio ya, gak mana wah, kita ini kurung enak yang bersabar ya iya, tuh Jio, sabar enak di Intan. Ayamnya nambah lagi. Termasuk yo ogaan yo, gak isinan. Jadi itu lo Mbah Damis ngono yo keginan ngono lo. Padahal kan enak ben bocah ki rungkar-rungkar gitu. Iya termasuk wong yo tegas ki. Heeh. Tegas. Nek tak gak doyan aku ning timun yo. Dijajal di Intan dicoba kemangi. Iya, kok tapi ini kurang ceritani ya. Mbak Indah tak ceritani. Iya, main pun main. Ya nggak pangan yo. Iya malu. Pokoknya tiga agar membok pangan. Lolos. Iya. Hah. Salim dulu. Salim saya. Salim saya. Salim Mas Dimas. Bon, salim dong aku. Wes salim yo. Wes. Wes. Kang tu yo. Aku nak dewe. Ha. Udah. Nah, enggak bali dek. Heeh. Nyicip makan. Iya. Matur suwun, Mak Ne. Jadi wenang iki lek sambel apa-apa. Kon iki. Nikol yo to. Iki ya to. Kersane kok kersane instan. Tak instan tak kurangan iku. Iya, saya aku nikol to. Dibetas mangkuk.
Iki ijo. Siapa, Mbak? Kayak gue lah tangga gue. Tangga gue. Enak apa, Mbak? Akoni ya. Dan nyolong pite, murah-murah kok menang ae. Itu soalnya dikon bagi. Ya wis iki. Murah menih Mas 10.000. Nggih niku lek goro-goro kuwi. Lalit-alit bule. Lah napa niku mau munggah-munggah tang mobil bule. Mentar yen eman-eman. Beret sedaya mobile mengke. Jane sampean gaekno kurungan. Mboten purun mak ya. Ayamnya dihabisin di Intan. Umur selawe apa umur selawe? Yang kuat, Mak. Astaga. Jadi
tapi kok wong Slawi iki lho ngatasi. Ngatasi ya. Piye carane? Hah? Ya kalau iki sih pindah saya kalau sing sebae. Kawin cerai. Padangan Bu Yuni sudah pulang ya, Bu. Ada sesuatu. Saking arep aku lanjut anu niki ajeng temburi. Nah, dari depan mau ke belakang. Iya. Mau ke menara. Bu Yuni baru pulang jam berapa itu gagap songo lina. Nggih, Mak. Enten rapat teng balai desa. Oh, rapat teng balai desa. Layak emang macake kok koyo bidadari mana umbul-umbul. Bon sampai indah. Bon Bu Yuni ini kidarane wau tase. Wes anduk, wes enten aku ngene nyaman ngene kok. Wes gak popo wes to. Bidadari ceblok saking wet kan. Lah kok sesi ngengei. Lah kok kuat. Sarung Mak. Kuwi kok kita sebagai iki aku wau nyolong gone Mbah Taslim kok. Mbak Sofirin, amin. Ya pun monggo didahar Bu Yuni. Nggih, Mak. Jadi sareng-sareng, Mak. Niku lempro. Iki Mbak Indah iki anu iki aku enggak lungguh tak tangan sutra Mbak Indah tak kene. Dina wandel jar Mbak Tasri. Mboten wonten jenenge nek wonten. Jadi pas ya. Sangu, Mbak. Jenengan anu diincipi langsung tak ada. Pas lho, telu Mbak Indah sicok, tak cok, Mak. Lah, pokoknya YouTuber terkenal dan fenomenal. Pun jenengan dahar, walah, nggih Mak, mungkin mawon balik layar, Mak. Walah, iki yo gak iso crito. Walah nggih. Incipi sithik, Bu, incipi sithik ngono lho, Bunda. Apa Bu anune, Bu? Iki lho jenengan nak medeni. Lho, nggih kula wedi ngoten iku. Cuci tangan sik pemirsa. Nak sithik, Mak. Mangsa baru ben kena dosa. Nggih, kula nggih kena kok. Kena sopo? Ndak. Makane kula nggih ngajak-ngajak. Nah, enak Bu, memang aku ya wis entek sak porsi salwa. Mbak Dewi mau ngingeti. Ndak. Lah Dewi diet. Nggih. Alah Mak mboten tah diet-diet kan lah. Sambel macam-macam, Mak, enten sambel ijo, kula milih sambel ijo. Kula mboten pro di syuting kok. Nggih, nggih kuwi ya tak pamerno, kula nggo cepet nek panganan enak. Monggo lho pemirsa, matur suwun lho Mak nggih. Niki ayam. Nggih lah. Ayam kampung pun niku. Nggih. Oh, tersih bau ayam kampung terlas. Monggo Mak sareng-sareng Mak kok kula pun kok berdua aku mau. Ayam Dewi. Sama nek Mak kan gak apa-apa ya. Mbak Dewi ini Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dosane kudu bareng-bareng. Nah, ayo Bu sing talep-talep, Bu. Jenengan pun anu ya, namung dosa lho.
Jenengan nang desa niki wae kula critane niki wau. Nggih. Baratul pitike lek japlek. Lha terus niki? Nggih lha niku dek karam. Semana salah. Diyo. Terus aneh. Pak jenengan ridung nggih kartone dinggo tumbas niki ya. Kelas sing utuh niku. Pitik didol 10.000. Ya Allah, Mak. Lah kok ayane metu sing alit-alit niku to, Mak? Nggih. Kalau dituku sing 5 wae ditumbas 200. Nggih. Ampun. Jane ra ikhlas niku wae. Niki dhuwit haram. Tapi cek enak ae wae pripun kula teleske niki. Pak, sing mangan bujune lho, Pak, Mbak Dwi. Pripun, Pak? Jenengan mangan wis pokoke. Ridho nggih, Pak. Lah mboten kula teruske pripun, Pak Ecoy, Pak Eman-eman, Pak. Ridho nggih, Pak, nggih. Goro-goro niku pitike nyakari lo montor ini tuh muring. Anu mak, ditumbas ke kerudung mawon. Kerudung ini pun enten. Lagi apa-apa, laporane mae. Aku ini jadi ya gue iman gue ijek sak mini ngesak. Terus yang rotok gede kui, sesu nek bancaan kui, ape? Boh, si dek ake ape tak beleh dewi. Gak sabar, si seneni aku. Waktu kok no, sesu kui ibu timisan wotan. Solusinya tidak melakukan kanggang pripun mak. Bo, terus aneh hatinya Pak Enge tetap gembira, gedah open-open terus sih anaknya mau apa itu? Ya saya nyekel mau sinter ya nyekel ya bakulah inter nih nyok wala, ini kubu kondiang ya Allah mak pripun dia jembutin plot terus kayak enak enak ini enak itu merah ada sambel hijau kok baru ngecubrus ini kona maus sebengen anu sak sore utuh lah kalau kita ngecuprus lah maksudnya berapa tuh ngecuprus sak sore utuh ya sama buyu aliran walah buyu ini sana bertutup ke buyu ini kita juga akan pamit pulang karena tadi hanya menunggu artisnya kita kedatangan ini kok wajib buat ngingin ngingin ketiga ini gak tiga nih mbak maksudnya apa yang ngingin ngingin ini aku tak lompat balum tok enak saja ayo deh. Diet. Tapi bareng kamera Mbak gak roh. Nggih. Mungkin kula paparasi. Tak balik Mbak ya. Nggih. Harus gremeng mawat deh. Nah. Pun buyune kula langsung capcus pulang ya, Bu. Nggih. Wis sepeteng dua dina nggih, Bu nggih. Ya sugih mako. Muga-muga do seger waras. Amin. Mangan wis nek kumpul ya. Amin. Iki ceritane ngono. Mangan ramahan nek kumpul. Wis Mbak Indah matur nuwun nggih. Wah, cepet ta Mbak Indah. Medal teng pundi? Kula dek wau niku mbak do mae nggih saking angkringan dek kali ibu sonten wau. Panjenengan tutuke wis nonton Mbak Indah kula mau pulang. Nggih mae. Kula ya lan dhisik ya. Rina gak sabar. Ya wis ana tunggu dino muka-muka panjang umur seger waras ana sengkalane. Dicedhek rezekine. Mas wala colongan ojo Mbak Indah momo. Ibu iki. Aku bar cerita nyolong. Alah aku mah kok tak critakno biring. Setunggal colongan gini batas, setunggal itu halal. Siapa kita kedengar sih halal? Sakit ini gamel, jangan menir. Jangan kukus. Baik, dah mau cerita. Saya setunggal karong. Popong mau kan nyolong anu mak walat bohongin keceplukan. Pelem, mangis. Kan nyolong. Palu batas lem. Wah, ngomong ini nanti jejak anu nanduk. Niki halal, halal. Nggih, lha niki halal. Benere niki enten rapiane. Iki kang ngene Pak Tarpom. Sen colongan lho blundus mboten enten rapiane. Uyuh-uyuh kaya dakal. Dadi bareng nek colongan ambe ora taleni. Iki sing halal enten taline. Niki pertondo mak iki. Ruwet-ruwet kan. Ora nek dawis ora buyune kok. Sami mawon. Barang haram ya dipangan. Niku kecoblokan pemak. Babar digundak ulo, Mak. Pancane ya guyon ya guyon. Ngene iki ya wis kodho batas le, Pak. Mun kodho batasan, betul ya wis. Opae nek nginanane nggih pun sanjang, wis pitik arep mbok apakno aku wis ra urus mrene ngono nggih. Pun sanjang ngoten, Bu. Ya Allah, Mak. Ben ibadah aku ben tenang. Nggih, nggih. Terima kasih nggih. Sami-sami mak kula nggih matur suwun. Nggih, sangat. Pun mungkin ditutuke donga dinunga muga-muga panjang umur seger waras dan sekalian sedekah rezekine tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.